Alhamdulillah bengi iki wah para tamu Mbah-mbah ya seneng Pakde-pakde kita seneng. Saya neh wulane iki sik wulan bodho. Nggih. Ki yo ngiras pantes dalu punika ketemu karo dulur-dulur mirunggan. Ki yo lali orang ngucapke selamat hari raya Idul Fitri bagi yang merayakan. Alhamdulillah. Mbah-mbah nggih seneng gula supermi mlumpuk ya Mbah. Nggih cocok tenan kok. Tenan bodoh ini udah melumpuk dulur-dulur jauh dekat semuanya berkumpul. Ini dari Pak Munyuwun saking Pak Sambong Muda. Nggih, Pak Sambong Muda lenggahipun wonten pundi jeneng Pak Sambong? Wah, nggih. Wonten pundi? Sugeng dalu Pak Sambong. Alhamdulillah nggih. Nika katur ingkang mugati Bapak Sabdi sekeluarga. Lagu ingkang kasuwun gambuh pangatak. Cah niki. Ya iya no ya. Wis ditenggani kalau Pak Sambong. Kingku nek lagune diatur ki kepenak, Pak Sambong ki nek andum banyu semangat. Ngoten Pak Sambong nggih. Nggih alhamdulillah. Gambuh pangantak pun aturaken katur Pak Sambong ugi keluarga ingkang mugati sumrambah para tamu ingkang lenggah wonten ngajeng panggung ugi ingkang wonten ngajeng ing dalem. Ya. Ki gambuh ki pangantak. Katur gi jampi saya pun ibu-ibu ingkang wonten wingking juru masak wonten ing dapur. Mbokne Dinele. Alah kowe nang ndi ta bune? Lah wong mbokne ning pawon kok dadak bengak-bengak. Golek iki ora ana. Para muni kebon marane dek bingung nggih sembah nuwun nggih Mas Ari. Kenteni suara.